Pun. Wakad masalah. Teman-teman wis gawe contoh sinten an-nadhimu mbayai nadhim. Gawe contoh lima maring perkara dakaro kang wis nutur hu ing ma. Dakaro kang wis nutur sinten mbayai nadhim hu ing ma. Bayani minal aqsami nyatane saya pira-pira contoh. Oleh nutur ala lafi wan nasri al-murattabi ing ngatasé runtutan laf nasr al-murattab. Laf nasr al-murattab iku sing pertama disebutno sama badal kul min kul, terusan badal ba'du min kul, badal ish timal badal ulat. Terus gaya contoh nih yang sesuai urutan nih mau badal kul kan krono mau disebut di dhisik, badal kul dicontoh nih dhisik. Sing kedua disebut nih, sing contoh sing kedua, sing kedua, sing ketiga juga sing ketiga iku jenis laf nasr al-murattab runtut. Bun. Qala haitsu qala ing dalam gondaus sinten bayi natim dodo fal awalu. Fal awalu mongko utekan pertama akni ngarepake sapa ingsun badal kulli minal kulli ing badal kulli minal kul utuh jare Imam Ibnu Malik kok sik badal apa? Badal muto muto. Cara jerumnya badal apa? Badal syai'in. Iku kakau lika kau dene pengucap siro ngucap ja ani zaitun ahuka ja wis teko ni ing ingsun sapa zaitun zait rupane zait ahuka sedulur lanang siro ja ani zaitun ahuka iki ja sing duwe maf'ul yo mergo lafadz ja iku iso mbok maf'ul ne iso mbok gawe lazim iso mbok gawe apa maf'ul siji iso mbok gawe maf'ul loro bahkan jaa iku ono sing iso makul telu iku enak aku biyen tau maca tapi ning dilali nek nawon arabi gitu loh jaa iku iso maful si iso lazim maful siji maful loro bahkan enek sing ngomong iso makul telu tapi aku lali contone kalau ono dhewe yo sing jelas aja kaget lek jaa iku kadang lazim kadang mutaati pun wasani utekan kaping pindho akni ngersake akni ngarepake sapa ingsun badal ba'di minal kuli ing badal ba'd minal kul iku kakaulika kodine pengucap sira ngucap akala indi rahifan nisfahu akala wis mangan sapa zat indi ing dalem sanding ingsun mangan rahifan ing roti rupane nisfahu separone roti iki berarti zat ngimingi-mingi sampean yo jidan mangan roti jidan mangan separone roti ning sandingku aku ora digawe iku miming. Wala buta ora kena ora fi hadzal qismi ing dalem ikilah bagian kaladi kaya dene wala buta fi hadzal qismi kaladi kaya dene perkara badha kang tetep ing dalem sawise hadzal qismi apa sing ora kena ora min domirin domir mutabikin kang nyocoki apa domir nyocoki lil badali maring badal lil badali maring badal minhu saking domir sifate domir malkurun kang den sebutno antarane badal ba'du min kul kambe badal istimal itu harus ada domir yang kembali pada mubadal minhu entah iku domire zahir domire tidak dikira-kirakan utawa domire iku dikira-kira dan sing penting pokok ana domire kudu enek. Kama mafala kaya oleh gawe contoh sinten an-nadhim mbahe nadhim. Contoh mbahe nadhim mau nisfahu ono domirhu yang kembali pada lafat rawifan utaw mubdal minhu. Au muqaddarun utaw den kira-kira ake domirnya dikira-kirakan. Kama kodene contoh fi qawlihi ta'ala kang tetep ing dalam dawe Allah ta'ala dawe-dawuh walillahi ala nasi hijjul baiti manistato'a ilaihi sadila. Walillahi iku tetep kedhe Gusti Allah ala nasi wajib ing atase manungsa hajjul baiti utawi haji ing baitullah hajjul baiti utawi haji ing baitullah rupane ala nas rupane nas man wong istata'a kang kuwasa sapa man ilahi maring hajjul baiti apane sing kuwasa sabilan dalane. Iki mahalu saya lafat man ini menjadi badal teko lafat anasi iku manusia sedangkan seseorang man iki sebagian dari anasu wajib haji kanggo wong sing
mampu. Tidak semua orang sing wajib, tapi manis tatoan. Manusia itu wajib haji. Rupanya manusia sing wajib manis tatoan. Orang yang memang mampu pun. Aiman istatoa. Aiman tegesi wong istatoa kang kuwoso sapa man minhum saking nas. Iki domire sing dikira-kirakan. Minhum saking nas. Domire kan raono ning Qur'ane raono minhum yo. Pun. Wa tsalitsu utai kang kaping telu akni ngarepake sapa ingsun badal istimali ing badal istimal. Iku kakaulika kodine pengucap siro ngucap-ngucap kodok wasola ilaiya zaidun ilmuhu ladhi daras. Pada wasola teman-teman tumeko ilaiya marik ingsun lafat ilaiya bitas didil yai kelantas didaya ilaiya. Sopo sing tumeko zaidun zaid rupane zaid ilmuhu ilmune zaid alladhi kang darosa kanus ngeres sopo zaid ing alladhi. Domir di gua, bu. Domir sing mahal nasok iku oleh di gua, ya, oleh di gua. Ai darosa tegesin deres sopo zaid, bu ing ilmu, bu ing aladi. Warra bi utai kang kaping papat, warra khami sulan utai kang kaping lima, wasa di sulan kaping enam, iku akni, gini-gini. Akni ngarep pake sopo insun, badalan holati wa badalan indrobi wa badalan misyani, iku khobari arrabi ilahri, iku kodrokibtul yawma ilahri dawuh kodrokibtul yawma ilahri kodrokibtu teman-teman nunggang sapa ingsun ayawma ing dalam siji dino suatu hari aku telah berkendara numpai nunggang bakron ing bakar rupane alfaros jaran rupane alfarosa jaran. Lah lafat rokib tul yauma bakronil faros iki oleh lafat al faros mbok terkib dadi telu oleh mbok terkib dadi badal badale badal golat uto badal idrop uto badal misya dengan ketentuan sebagai berikut ingkulta fa ingkulta mongko lamun ngucap sapa sira bakron ing lafat bakar oleh ngucap duna kosdin kelawan tanpa sengaja. Ketika kau mengucapkan lafad bakron itu tanpa kesengajaan, gambarane dunakostin bian sabako. Gambare kelawan intokat perucut, utawa pemau keceplosan. Ilaihi maring lafad bakr opo lisanuka lisan siro. Yofalabdhul faros, yofalabdhul farosi, bongko utai lafad al faros, filmithali ing dalam contoh al-madhkuri kang den sebutno, iku gholatun badal gholat, ay badal gholatin